jeneng dagelan ra anak buah dalan. Leres. Nah, saorane Yudha Negara digawe ngaturke bekti sik karo. Nah, salah ya sing gawe kuwi barang kok kowe kok jendugane ra karo ndek. Ngaturaken bekti. Ngono. Iya. Ngono iso mbok ngono dhewe. Lho ya ora aku nuruti kowe lah, aku ki rak padha ae dadi ngene genah Banyuwangi. Pokoke kula ngaturaken sembah bekti mugi kuncel dumateng. Kowe nek nembang apik. Ngelam tak sampeyan tak tonjolne ngono lho. Ditonjolne apane ora ditonjolne urane bayarane tonjol karo rumah saku. Jale titik tembangmu arep. Ngaturaken. Niku ta, Pasung. Niku belok napa selindro jenengan nyune? Ya kaya sing lek kumarai kae. Lah umarai ora genah kok marai. Kula bendalu ningali lho, Bos. Wong sampean kowe bendalu dagel kok ningali. Nek ngomong ki nganggo tertib sithik. Sampean ki ben-bengi ki pentas. Maksudnya kula pentas ngoten kalih beto HP. Omong sapa seneng. Diomongi. Pancen bener omongane dagelan yo dagelan sing mlebu swarga ki mung wong etok cangkeme nang neraka. Calur rumah aku susah uraan uraan iki mau uraan mau nah kula lak mboten nggih mau nggih sedeng kowe iki wis ketok alim dadi angon limpe ngamboro karo nembang alon-alon Mas iya ya lek nyapot to awake dhewe ora ngopo wong urip ki lah iya bojomu ya wis lunga biasa anu lho wong lak padha ki ora usah heker wong loro ya padha nek eker Klintang mbak andong ngabel klintang kurang siji masun lah nggih nah kudune ngoten nggih monggo masun kita sakepe mriki Mas mriki cel kowe ora diaturan nang ngarepe wong tuwek ndek iki ngentut ngene lho iki kowe ngarep dhewe nah cak opo iki macake ora karo-karuan ning tuwek dhewe nggih masun wah pripun ora piye-piye ngapa lalu kon munggah lu kon nyapo lagi jane ya sampean ngopo kok kula niku lagi kematke masung kok sampean ngopo aku ngopo aku ora ngomong kok maksudnya kok jenengan wau terose sampun mampir wonten tetemune teng daleme Mas Rudi kok mboten pinarak wonten padepokan Kapercilan wonten wilayah Kanigoro sampean iki jane positifin endi nang Banyuwangi apa nang Blitar positif kula teng Blitar tapi posisi saya niku sakniki teng anu mriki teng pundi niki teng Dau wau oh jenenge ra jujur lha sisimu ndi Blitar lho posisimu ning panggung iki panggung nggih panggung niki teng panggung sakniki teng panggung mboten jujur iki Mas takon Mas Rudi Gareng nek daleme Mas Pecel ngendi Mas rasa diparani kaya ora tau nang omah langsung langsung sing rapi nak awakmu padahal jenengan wau sampun kula napa niku ulah-ulah sapi kalih anu ayam. Terus jenengan gadah ayam sing iso ngendhok putih napa niku? Mancing. Berarti mancing. Kula niki mau diaturi Kang Rudi hasil terus langsung mriki. Kula wau pun mriki pun limbukan wau pun teng ajeng jane. Lah kok mboten tindak mriki. Ya ngono kaya pacare ajeng kon mapek medun kere mboten wis ben dipapak anu cah. Anu niki lho terus niki. Nah kali niki satpame Pak Sun Rondong menika dalang niki ajene Sun Gondreng ya Rondong. Ngapunten lho Mas Sun kula wau dereng sempat ting daleme Pak Sukron suwi Pak. Anu masine rada banter ora patek. Nggih, rada mboten mireng. Ketutupan rambut nggih. Nek mau nek ngoten. Nggih, tok-tok seru tembungmu. Kok kira aku sudah krungu ngono lho. Niku lho, Pak. Iki kan nenek wong telu ta, Cil. Niku nggih kalan iki ae. Ya wis tuwek ora apa-apa.
tuwek dhewe macake aneh-aneh dhewe. Nun aku nggih Mas nggih. Bejang kula mesti sowan saestu. Ampun teng mriko. Lah pripun? Badhe temu ndi to? Daleme Mas. Masalah niki mboten genah kok. Omongno cek lho mae ngendi iki Niku omongno. griyane mboten genah, griyane nggih teng rencang-rencang ngoten niku. Lah nek Bagong cerita trotoar ya wis ning kono kuwi. Niku contone Contone kene niku. Ya aja ngono aku nyelakake kanca kok kebangetan Mas Gondro iki sapa sing ora tepung to. Kula dereng iso mayang niku panjenengane wis berkibar. Lho, ndalah luar biasa. Kene iki Maksudnya dhek upacara ngoten lho. Lah, ngono bener. berkibar. Maksudnya berkibar. Wis tak kene berkibar piye? Lah Berkibar Mas wis jenengan nyelot tonggo no awake iki nyelot tonggo. Kibare ora kaya gendera ngono. Mboten Romo. Niku anu mboten Pak Sun mboten pareng Romo. Lah percil nyeluk aku dune Romo, aja Pak Sun. Mboten sekeca. Atur ngoten. Dadi kudu Rama. Nggih, niki koordinator dalang Blitar Romo Tulungagung. tembunge wong sing wis disungkani derajate imbang karo kiai. Oh, Niku lho. Dadi kowe karo aku ngono iki kurang tata krama ngerti. Nah, nggih. Iki kula toleh iki kaya iki masun to ya. Kok kaya limbat. Nggih. Anu, ancene saniki kan niku to. ya mek sayange manuke ora digawa, nggih manuk apa kepit to kae. Saestu. Saniki nggih ngoten niku nggih buka kotak barang no ular taruh ular ngoten biasa. Wong dengenane ora mek trimo kotak ular malah kotak bae njiki. Ora. Kadung aku arep wudu tiba lho lah kok iki kakangku dhewe aku ngono. Nggih. Ngapunten Mas. Nggih, kudu Ngerti kowe. Dalem pripun? Ning Pasaman Agung karo aku ngajenono. Nah iki lho. Aja Wis ning pondok ajenono. Kula niku mboten seka saestu kula niku. Tata krama. Pertama kali teng Blitar niku nggih nderek Pak Sun iki. Nggih, ajek. Lah niki wong enten iki. Mulai tahun 2011 sampai saniki regane sakmono. Lho, iki malah jekup. Kok regane sakmono piye to? Mboten Mas De, iki anjene bapak Panjang umur. Nggih, panjang umur sehat. Iki jam iki lak jam ABG to sing digawe. Nggih. Iki jam piro lenge iki. Lho pantome ya mlumpuk ora. Bakul kalung barang sakniki niku. Ulang. Wis aku. Mboten iki ora kula nderene percil. Dadi kula dadi anak buah percil. Niki wau. Saya Campur Sari kula diundang dhewe kali sing di omah. Nggih. Wong ya kok bayar lho. Mboten wong menika diundang mriku kan badhe ringgitang teng mriku kalih mendhet panjer ngoten lho nggih Pak Sun niku dados Lampung kapuk Sing arep mendhet panjer sapa? Pak Sun apa Jaluk. lho wiyur dikai. Niki diaturi napa kula mboten ngertos lho kula ngaler mawon kula mboten Iki kok sekeca. itu saya ngalor Cil. Ndak penak aku. Piye jeneng dagelan ra anak buah dalan. Leres. Nah. Saorane Yudhanegara digawe ngaturke bekti sik karo. Nah, Salah ya sing gawe kuwi barang to Pak Sun. Kowe kok jendugane ra karo ndek. surat. Nggih, nggih. Nah, lha iki Ngaturne bekti ki piye? iki kerenah sing apik Cil, kudu di Ngaturaken Ngaturaken. alah-alahnya apa to Ya ngono. kudu kayak ngono lho. Apa to kok. Cara Yogya ki ngono kuwi ketoprak kok. Lah kula mboten ngerti. pengetan Rangga Adinegara. Nah, Kowe ngerti sejarah Rangga Adinegara? Lah wis ngomong sejarah Sik lho. Mol aku. Ya aku ngerti bahane lho ya. Aduh, niki mboten damel bahan. Iki ora ada bahan. Iki ora ada Aku bahan. ora ngerti bahane ra gathok iki kok. toko wong iki. Kowe karo penjenengane kudu ngajeni. Nah, Lah wis Rangga Adinegara iki rak saka tlatah Jogja. Nggih. Putra Hamengkubuwana sing angka 3 adike Pangeran Diponegoro. Dadi kudu sungkem panjenengane iki trah HB wis trah kaping 14. Saya ngaturne bekti. Apal tenan, Cil. Ngaturaken bekti. Ngono. Iya. ngono iso mbok ngono dhewe. Lho ya ora aku nuruki kowe lah. Aku ki rak padha ae dadi Iki nek genah Banyuwangi, pokoke kula ngaturaken sembah bekti mugi kuncel dumateng. kowe nek nembang apik. Ngeram tak Kowe sampean sampe tak tonjolne ngono lho. ditonjolne apane ora ditonjolne urane bayarane tonjol karo rumah saku iki ra genah kok. Ya ora apa-apa. Ngene lho. Hidup-hidup golek pasaran. Jale tak tekan, jale titik tembang mengarep. Ngaturaken. Ngaturaken. Niku ta, Pak Sun. Iya, Niku kuwi. belok napa selindro jeneng yune. Ya kaya sing lek kumarai kae. Lah umarai ora genah kok marai. Ora iki jane lek sampean kok. lek marahi ning ndi to, Mas?
ngaturaken sembah. Lho kowe ae aku ki yo aku ki ora genah. Aku yo marahi padha ae. Ora usah kaya ngono lah sing piye? Sing iki niki mangke nuwun sewu. Sak komplit niki tiyang pinten niki? Pirang pinten niki? Paling ya sekitar 35 Mas. Mangke ngene lho Le. Ngeten hitung kabeh piye kula hitung kabeh iki nampa ta. Ngeten mangke. Dadi saurane nonton niki. Bis, betul bis tunggal ta? Betul. Parkiran cukup Pak ngarepku mah. Parkir tok nggih ora kurang saka suwi. Saya cekap nggih. Piye mangke diaturi teng griyane Rama. Nah. Sedanten. Sangone wong siji-sijine pira. Rumah saku tak kira nek ning dalemmu kok ming nawakke none. Lah niki griyane sik kontrak. Lah kene ngontrak apa nyapo ning nggonku. Aja ngene kancen. Posisi hidup yang tidak menentu. Rumah saku. Kiru digareng. Kowe tak beleh pisan rumah saku. Iki baru tak Masun ya ngono. Mas, piye kabar saiki? Aku penak dhewe kok Le. Berarti yo wis pokok urip ki yo mek dhewe. Dadi kamu tak samplok. Jebule sing susah ki ora mengkur wong siji loro iki luwih ngenes jebule. Mereka malah sinden-sinden iki Ponorogo Mbak Lucy Brahma Lucy Rawuh. Niku jane Lucy teko kene iki ora ngetutne ora risani wayang jane. Ngetutne Masun niki. Nggih. Duka kula ya ora ngerti, kula ya ora ngerti. Jane opo? Sampeyan kok ora leren-leren to Mas Jane? Aku ngene lho. Kok ora leren-leren iki ya ngopo? Njaluk keturunan aku rong tak turuti terus Mas aku ora cetok. Aku rong kober Mas Sabot pikirane. Pripun sehat nggih? Nggih, pangestune. Nah, Rokok Mas nggih. Nggih. Pripun kabare Jogja? Pangestune pun tasih sae. Nggih, garwane teksih sing riyen niku nggih. Dereng kantos. Kula ning bojo kula dhewe sok lali ya. Lha kuwi iki Iya tunggal dini iki dalang super lucu ya iki ora mek guru dalange tok model kan lucu to model iki ya Model iki piye le? katuran kan opo Aja ngisin-ngisine aku darane aku rasa dhek. lha tindak ngen kula langsung guyu kekel lho lha iki kok ya urip aku ngono batinku iki tapi luar biasa. Apa? YouTube niku lak ningali kula niku sampai 15.000. nah iki pompongnya nek dalang-dalang cil dadi pelawak karo dalang ki beda Lah kok bedane? ya bener dalang nek mati sing bosok cangkeme sik iki bener Sebab sing digawe nyambut gawe ya cangkeme sok kleru. iya Lah dalange sing nyambut gawe apa jajal tak kok iya aku. ya tangan barang Lah iki mosok dalang bisu apa enek? kuwi katutan Karo mangsaku. Wong niku ya ora iso kaya nek dalang ya bosok tapi titik sing penting Blitar luar biasa. Nah, Niki penontonnya mboten namung Blitar mawon. Nggih. Niki wae wonten sing dugi Malang, wonten sing dugi Pasuruan, Amerika ya Banyuwangi. enek le. Amerika apa ngerti Amerika to dek iki lho Bene lah ben ngomong apa piye to ora kena digagas. Mbok ora do sia-sia to. kok ngerti Amerika Iki artis nasional lho. Sing ngomong artis sapa? Limbat. Terus teko Amerika apa ya? lha sampean iki ning entak ngono bingung lho Amerika lho yo piye to Omongane lho sih iki ndelok wayang rene nonton rene masih no wayang lho mah ngidul iki parani lho kok ngentak lho iki mau tapi nggih niku nggih Rama kula nggih monggo. nah oke pangapunten Sepuntene mau sepuntene guyon menika guyon. Sesane raket. Jawane dadi bos imang terus rada piye ngoten Mas. Nggih mboten kula mboten bos ya bosok niku wong genah. tapi hati-hati Luar biasa. Nggih. Mas Cil ku elok tenan. wah nggih lek sing nom ngebos hati-hati lho Cil Lah ya kok biasane meledos ndase lek sing nom ngebos ora aku ya ora. Mbok pilih kula Nah. anu niki Napa? selindro kula cobi pareng. Oh monggo, seneng kula nek sampean. Sampeyan dadi dagelan ki aja. Aku nembang no. waduh Isamu iki lho apa lho kok? jajal Ki apa kowe? Ngeremehne to, Pak. Rapisan rapindo. Roh kowe. Niki kan riyen bos toprak mboten pacen. sampeyan panjang ae lho Niku tak pundi-pundi kaya ngoten Kula niku. golene dalan percil niki. tak tutup-tutupi bareng kok panggah unone aja diketokne Mas percil iki kementhus to cah iki Kula ora kementhos ora dadi dagelan. Nembang apa Mas? Ngaturke. Lah Iki anu mawon niki semua mumpung di streaming inilah.
niki kula men kepengin nyontoke keakraban sesama sedulur. Mboten Yojo, mboten Jawa Timur, mboten Jawa Tengah. Sami mawon nggih. Niki akrab kok niku sedulur kabeh kok Mas. Percil niku ambak mekrok irunge ya pangkat dulur ngoten. Dadi Masun menika kula jagongan Masun ya sok-sok bingung nyawan pasuryane kira ora pati ketok. Mergo niki lho rambute iki wis teko. Lah niku apa kelakon wong jagongan gawa senter rambut. Lah iki ora mungkin. Wis saka ngendi ngono. Boten. Anu lek nggo senter niku. Apa ya kelakon tak biak ngene apa ya kelakon. Mokal niku. Ini lagu kuwi iki rak klasik. Waduh Mesti kan ono toprake metu titen. Tegese ngene. Pripun? biasa. Empan papan ki baku le. Amerika. Iya toh? Lho, Amerika piye? Pripun? Empan papan iki rak gamelan iki rak ora ono musik to. Jadi tembange ya disesuaikne karo Kudu semi klasik. Klasik. Contone bab ciri khase Mas Nugroho. Nah, Ya kuwi kaya jengleng mah. Sira. kuwi karo juga DP barang amung sira. ora lere ketuprake ya ijik apa piye kok sajek kelingan terus. Komplit no Kang, komplit no Geni Romo. Komplit. Piye aku ki manut karo nek koloni ya mung tansah gawe nyengkel ae. Ati Jreng. Karepe kan ngoten ta? Nggih ngertos kula. Wis cocok barang. Wis poro kuwi tembange Mbah Basio biyen. nggih leres nggih. Aku ki sapa ku rak Jogja. Iki. Kok malah asring teng Jogja Mas. Lah nggih teng Borobudur bakul kalung. Ya iki. Teng Borobudur bakul kalung ngepame gini iki. Lah kok tau ora to iki? Ya wis. Iki kalung getah Katilayu dadi Lho iki. lho kowe ora ngerti. Sik. Tegese apa wae ta. Ketah Kapilayu iki piye pripun? Iki kalung pengasian. Iki Iki ben diasi wong ki ngene iki. Oh ngaten nggih. mulakno mesakno to. Mesakno. Wong ben diasi iki ben dimesakke. Salah jejeki ini. Aku Niki wae ngeten kula mboten nyono babar pisan. Niki rak yoga kula. Nggih. Ngertos nggih. niki putrane Masun. Iya, dadi mbrebes milih kula. Sekolah wonten isi. Brebes milih. Kula jarang ngendangi. Wonten ing Ayujo. Dadi petuk Suwantene luar biasa. setahun petuk niki wau. Layak yoga-yoga mbok tukone rokok. Lho, Pak Sunukane rokok Eh, yoga aku nek nukokne yoga ki biasa mergo wong iki kudu dono weweh. Wutah ki penting. Wong wutah ki bakal mesti tambah le. Nggih. Kowe kok dadi wong gedhe nek kowe ora tau wutah, lho tentane malah mungkret. Lah tau lek anake ora tau dendangi. Iya. Ya wis cethuk karepe alam ngono lho. Lah cethuk karepe alam. Malah kula nyuwun izin Masun. Niki kula reng kuwe dados Bojo. Aja to. Kok bojo aja jamu ning ngono lho. Kowe jamu ning ngono. Angel bisa omongan. Caloro rumah aku susuk uraan jalur. Uraan iki mau uraan mau. Nah kula lak mboten nggih monggo. Ya sedeng kowe iki. Wis ketok alim dadi angon limpe. Sok percele yen cok sopir kula Mas. Oh. 3 tahun. Oh, potongane kaya Mobil pertama kali tegriya kula niki ngumbane mobil kula niku lho. Wedhus. Kula kei pickup siji odong le iki tinggi bunci nyambut gawe ya. Percaya aja kususut. Kuwi tahun piro Mas? Tahun piro? 1300. Ngamboro karo nembang alon-alon Mas. Iya ya le nyapot to awake dhewe ora ngopo. Wong urip ki Lah iya bojomu ya slumo biasa. Anu lho. Wong lak padha ki ora usah heker. Wong loro ya padha ate eker. Ngene wong ki lek Lah iki nomor kokokan bola aku nanteng. wong ditinggal bojo ki nandakne wong sing gampang kepayon. Ku kan sing antri le. Lah iki lho. Iya bakul kalung lho Bos dadi paham ngono kuwi. Ngamboro Jel kowe iso ora. Wis to. awang Suara payu ngene ya. Nek suarane Pak Wondo suara ya payu ya. Nggo bajeng Pak Wondo suarane serak ngono.
Ya kok luar ning ciri khas. Bane koyo kono suarane pengen. Ning ngono matakne aku. Matamu ngono rontok ngono lho ngene. Aja ngomongke serak lho iki ya serak padha ae. Jenengan iki wis nyemoni lho. Nggih. Bebasan tanpa tapi atine sengkel jejer ya mbrebel sing eneng mung ilining tangesi tembange ya ngene iki nglayung le nglayung nggih nglayung dadi nulokan saka kuwi ngene Mas kan enten jenengan enten kula dadi sing aku ngerti ento kowe alah toprake metu ya marah Mas aku iso iya ora cetha ayo karo panjenengan genti-genten ya jago aja hasil nera mongko to awakmu to aja ngomongan mawon kula nu koordinator aku ki sak dhuwurmu nek wis perintah kowe tegas menginstruksikan jawabanmu kudu tersertifikasi tegese kudu terus nembak iki jenenge komandan klepon sing diritakne anu ku ya iki oh niki ton ya narabasing piye teko ndi narabasing kuwi lho basing mega mendung iki pripun Mas iki aja nyuwara ki cangkeme iki cangkeme ditapsir iki kudu cetok Jadi A I U E huruf hidup iki kudu genah ngono lho. Isone ngono kuwi. Apa ngomong apa jajal sampean? Loh, lah iya aku nyontoni. Geger ye. Oh, bae. Hei, ini wong loro lho, kuwi wong loro lho. Lah iki kancaku Bagong enek. Heh. Iki yo ngeblok. Mas aku ora cetok. Monggo, Rama. Oh, ayo. Piye cakepane piye? Lah iki ngiter-ngiteri. Ngiter-ngiteri. Lagi jagat ngahandara ngambara munggahi guna niki cengkoke semut digawe-gawe pun ngantos kaget mergo lusi enten nggih ngoten biasa menunjukkan kebolehan. Jadi wong kan perlu toh nuduhke kebolehan tapi tetepe ora ngalap menang. Asor tan anggung pirih iki raja. Ngono kuwi pitutur saka kraton Yogyakarta. Iki aku Traraja lho. Nggih. Dadi aku tra terus ulane nek film Blambangan nih, punane Minak Jinggo niki jane asline. Punane Minak Jinggo. Ulane sapa kula gede mriko. Sik ta kowe mulek nyuwara takok aku dhisik ketuane ya aku tak komandane. Dadi kula turu kula teng kutha gedhe mriko. Kota gede to. Kota gede. Ah, imo kiri. Katungkul ngumbar gagasan satemati kawa mimpi monggo monggo lajengaken nggih presiden oh nggih Sripit lebehane mrake simpen lendes luas wiragane anglam-lambi
Kula ajeng ngusir sing lanang-lanang niki. Nggih, kula tak matur. Mas Percil, matur sembah nuwun. Siap sami-sami Mas Sun Gondrong nyuwun pangapunten benjang kula sowan Mas Estu. Nggih. Mas Rudi matur nuwun nggih. Siap nggih nika genti Mbak Deni kalih Mbak sapa? Mbak Lucy. Ah, Lucy. Oh, nyekar. Kersane Mas Sun niku, Mbak Lucy nika diaturi tindak rene. Jare wis kangen, heeh Mas. Sapa? Sampeyan. Aku medusir kok. Oh, mau diusir. Ayo. Nek Mas Sun kersane ajeng teng riku. Ampun Mas Bagong ae. Dewi ora gelem ten undur mulai enten Lucy teng mriki. Hormat. Seto, kok arep ngurus-ngurus ning kene iki lho, nyang apa-apa lara weteng apa piye sajake kaya. Langsung mulus kula. Mas aku iki, Cil Mbak Yumu. Ora apa. Mlaku wis kakok-kakok arep ngurus kancane. Ketara lak tanggapan urung dirian. Sungkem kula Mas Eno. Mboten. Nggih matur Kula jan penggemar berat njenengan Estu. Wah, kula penggemar nggih. Waduh. Saya mewakili suami saya yang gandrung kali Mas Eno. Kula wau tanggapan ditinggal ningali jenengan. Saya tak urus. Nyuwun pangapunten lho Mas Eno. Urus apa? Kenapa? Mboten apa-apa. Pripun raose Mas? Lho, pripun? Pripun Mas Eno raose Mas? Mboten apa-apa. Lho niku lho do pilek soalé. Cil, dapure bak. kok ditepangne bokonge. Ajeng ngurus napa? Ngurus napa? Sik, kula ora trimo niki. Nyuwun sewu. Heeh, piye? Kesannya pertama itu ya jangan begitu. Nanti dikira saya bener simpenannya Pak Sun. Loh, lah sampean disimpen apa ora? Ya ora. Lah ora kok protes. Loh, sampean kan padha karo otomatis Tau buka kedanan. gosip dikira tenanan kula. Ora. Sampe mangan apa iki mau ambune kok kaya ngene iki? Pete. Njaluk. Jenengan ya. Boten niki langsung gegojekan saya. Lah, harus gitu. Estu. Lah, mungkin ora kok penonton jare dikira lah kula bojone Sun sing anyar lho mati ya. Kuwi kapan? Pak Sun ki ora selera karo aku, selera karo Branda. Sampeyan cerita aku kok demen karo Lucy ki apane to, Mas? Sing edanan kono aku ora gelem. Lah, malah iki lho. Nggih ngoten niku. Iki lho sing kedanan kono Niku kok. nggih wilayahe Bos Toprak kalih Bakul Kalung nggih ngoten niku lah. Aku ora niku gocek cah. Gocek. Aku ki opo to? Lah aku karo kowe yo sendi Aku anak ya gak apa-apa kok, aku ya guyon dikira ora tenanan. Lho, piye to? Sampeyan ajake kok sedih to, Mas. Iki lho tak omong. Penggalian sungkawa ya Allah, aku suwi yo gak ketemu sampean kan, Mas. Sikilmu kok jebul wong ayu-ayu kok gudiken iki piye to kowe iki? Mumpun dibuka bukan Boten. krimnya. Nuwun sewu Mbak Yu. Menika katuran tembang nggih Bos nggih. Mbak Dini, Pak Dalang, menika Oke, mane Mas Percil kok ya. Istri saya tercinta. Iya, saya tahu. Nyuwun Ketika sewu. eneng ya. Nyuwun sewu nggih Mas Eno, aku mbiyen nggih gumun. Dene iki ayune mriki sinden idola sak Jawa Timur lho. Niki napa nglindir oleh bojo Bangka niki. Kersane nyantai dhewe nyantai. Bolono model piye nyantai wis tak lakoni. Anakku yo siji. Monggo jendeni. Monggo sini Beb. Asmane bebek. Nggih. Bebek kalane mentok nih. Ya ini bebek Deni ya. Nggih niki nggih saged kula nggih ngeten iki patus nggih namung ngeten iki. Iki dilungkas awake ya nututi Lucy lho modele ngene lho. Oke, mboten napa-napa. Kasuran Seger berarti seger. kersane katuran nembang kersane ngertos suwantene menika. Ki Masun, sampeyan sing rodok napa cedhekan wong wedok kene bener. Aku ngene lho, Wedok iki semangat jenenge gini. Wong sing ngrumangsani aku. Nggih, Pak Sun. Ya aku mung
tukang dikedani tok ku mau. Allah. Iya, sing olehne percil karo Deni iki rak ya. Oh nggih niku leres niku. Bene-bene wis bakul kalung yo omongane brujur Anu Borobudur ya, Cil. Borobudur. Ya, kadang apa Mbak Yu? nuwun Panjenengan Mbak Deni monggo. Napa kersane panjenengan waton kanca-kanca ora iso? Waton kanca-kanca iso. Maksudnya. Waton kanca-kanca iso. Iya meng kleru lek omong kok disengani lho. Niki kerawan Mas Deta saking Banyuwangi, asli dari Banyuwangi. Oh, nggih. So- si Banyuwangi ne cak. Wes monggo lah, manut. Yo, Yo, wong ayu kaya ngopo Monggo, Mas. suaramu aku pengen ngrungokke. Ulan andung-andung mawon, monggo. Wong Ulan. wong lungguh ulan-ulan. Anu mon nggih. Buka celuk mon nggih. terserah arep buka celuk. Cak persel riyen sing buka celuk. Ulan andung Ya rahmatullah saben bulan saben taun sinare catra dewi alamas kapilu padang mendem kadong piakalan borong ngono padang ngono mendung alat emas tangise wong lanang gedung yong kelopo kula layang-layang kelopo doyong kula layang-layang. Oh, kok gelis? Dereng ate. Iya. Nggih ngoten niku. Ngapunten nek wonten radi kasare tembung. Ah mboten napa-napa kula niku ya ning Yojo ya kasar. Oh nggih to. Dadi santai mawon. Ate derekne Mas Nugro, Mbak Lucy. Dereng. Urung tau dijumuk rono ya? Dijupuk temdi. Ndak maksud iki nderek rombongan iki wis tau. Dereng. Nggih, bicara Klebu. suatu saat pasti terjadi. Mboten klebu. Nggih. Jadi nggih. Oh, mesti. Insyaallah. Nggih. Mboten klebu, Mas. Mboten klebu. Ya. Oke, Yojo niku sing ajeng nimbali Mas Percil niku kathah. Kula ning tenan Mas aku ora goroh tenan. Lah kok mboten jenengan lebetaken Lambangane Percil rak luwung kodhok. Nggih. Lucu. Bene. Sing penting kamu lho sing kena dastermu lah. Geblak-geblak sana. Kula namung dereke panjenengan. Nggih. Namung dereke panjenengan napa kedah sumire saking papan Monggo. mriki. Nggih, Kula tak kula tak nganu Mas. Bajutke. Nggih, bajutke lambang. Monggo. Nggih.